anak siswa budaya ingkang dipun pimpin Bapak Haji Mustaqim Anom Sudarsono dalah Ibu Hajah Sri Ristin Handayani saking Growong Lor Kecamatan Juwana Kabupaten Pati Bumi Minatani. Niki wonten pidalemipun sinten Pak? Pak Supriyanto gadah kajat nyunatke putrane ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Alhamdulillah matur sembah nuwun mugi-mugi tinambahana rezekinipun pinaringan seger kuwarasan panjang umur. Muga-muga keluargane tansah ayem tentrem rukun bahagia. Muga-muga adikku sing dikitan uga dados putra ingkang soleh migunani tumrap keluarganipun. Amin Allahumma amin. Ing siang niki kula badhe caos lelipur dumateng panjenengan sami khususipun warga masyarakat Dusun Buloh kagem Bapak Supriyanto sak keluarga sedaya tamu undangan ingkang sami rawuh mboten kata lumpen sedaya pirsawan pirsawati bolo-bolo siswa budaya. Yuk kita tampilkan biduan-biduan cantik yang siap menghibur Anda semuanya. Ada si cantik bersama Feni siswa budaya. Iya. Siswa budaya rasa tetap jaya. Tak dipimpin Bapak Sudarsono. KKMI jelas saking Gunung Juwana. Nyuwun pangestu jaya samiyo. Iya. Yuk digoyang kembali bersama siswa budaya. Bintang pernah kau tawar
iming-iming bersama Mbak Feni Soraya. Oke. Yuk satu persatu permintaan diaturke sinarnya siswa budaya. Kita panggil kembali bidu wanita yang berikutnya. Ani muncul. Kali siswa budaya. Iya.
pripun? Piye, Mak? Ikan dalam kolam bariki kayak bakso lho ya. Sudah 5, njaluk bloko. Foto-foto Bakso niki bakso ya, Bu. Ya, Mak, ya. Siap. Halah. Ndak moro dhewe njaluk kok. Insyaallah. Catatan. Yo. Sakjroning ati ora luntur. Yo. Saya marah. Iya. Aku kowe ngerti karo mergo ngerengi ning kubur asmara. Yo. Terima kasih kembali. Siswa budaya Sena Audio Oka Production. Ya. Inang jarang ilung
surat teko. Rancak, kamu ndak kesel. Ngono ya. Kan awak dhewe main terus diperhatikan. Sirahe melok sapa, Mbak? Sirahe melok sapa nek awak dhewe? Sirahe melu, yo melu awake ya. Kok iki lho san kaya iso-iso ae kok yo. Ayo baca Jajane kowe ning ngendi? Kelakanmu saja nyupriani, saja nyuprian atiku sujono. Kowe nyedak karo mbok rondo liya. masuk. Yo. Sampun, Mbak. Iya, lali janjine bersama Mbak Santi Evano. Ini loh. Malah hilang. Siji
kok Pak ya. Wis ora apa-apa lah Pak ya. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda canda lincah. Ayo Dik, tarling. Ya. Jangan
kolam, gak tau nyekel iwak ya dek ya. Ya, angel lele. Bimbang aku sementara lahir datang, hasratku ingin bercermin, tapi cerminku pecah seribu, pecah seribu. Ibaratnya aku takut banyak kumbang yang hingga aku tak mau patah-patah tangkaiku patah, aku tak mau. Bimbang ragu sementara malam mulai datang, hasratku ingin bercermin, tapi cerminku pecah seribu, pecah seribu. Yo. La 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 la. Oh.
cermin tapi cerminku pecah seribu, pecah seribu. Duhai angin kabarkanlah melati menanti. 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 Oke, wah Ndara Putri Jan luar biasa. Apa-apa jalan. Yo.